simbah-simbah riyen niku nate ngendika adoh mambu wangi cedhak mambu napa? Mambu tai niku. Dadi enten tiyang sepuh duwe anak telu. Sing loro niku lunga adoh. Sing siji niku ngopeni wong tuane ten desa. Niku rak sing sering disengeni rak sing ten desa. Nggih napa mboten? Nggih. Sing adoh-adoh iku ngirim napa nuwun sewu sesasi pisan ngirim duit niku kaya kakangmu kae lho. Kae ngene. Oh iku nang omah guru ora cetha ngene. Nggih napa mboten? Pripun nek jenengan dadi anak ngopeni wong tuwa? Resikone nek cedhak wong tuwa mambu tai, ngresiki omah, nggih ngeterke bapak, mresake simbok, mijeti lan sak piturutipun. Niku mboten dianggep. Kula niku mak ten omah mang bayangke sakniki mboten perlu mamer-mamer kaya ngoten niku. Lha nek Mas niku rak ten adoh mboten tau ngopeni jenengan. Sing ngopeni ku rak nggih kula. Niku mboten perlu. Sebab awake dhewe ngopeni tiyang sepuh niku ngarep-arep ridhanipun Allah. Mboten ngarep-arep dialem dening tiyang sepuh. Jenengan nek dahar sing ngelake nggih kula, sing ngliwetke nggih kula. Esuk-esuk niku sing nyepake nggih kula. Lah nek Mas ten adoh niku napa niku lebaran mulih pisan niku napa tau ndemok jenengan gitu. Nah niku falsafah Jawa. Cedhak mambu niku wau gitu. Nek adoh mambu wangi ning tetep sabar. Bejo jenengan iso ngopeni wong tuwa. Ateges napa? Allah maringi kesempatan dumateng panjenengan lumebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten sah perlu meri harus sedulur liyane. Ning nek awake dhewe mboten sabar dumateng tiyang sepuh. Oh, ming menang lega aku nengeni bapak. Oh dikandani yo ngeyel tenan kok bapak iki. Wis tuwa, mlakuwe gembregel kok dipenging menek gelugu kok jek nekat penekan gelugu. Ngerti apa ora Pak? Kowe iki wis tuwa. Wis ora nek tiba sikile ceklek piye? Niku mboten pareng. Nek upama ngatur inggih kedah ngelembah manah.